Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalismene, rasa kebangsaane wis suda. Malah wis ora ana. Lah iya, mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to. Masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa. NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati. Rawe rantas malang putong ngulupi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa. NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati. Rabe rantas malang putong ngulupis kota barisan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Monggo deniken katuran mindhang wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa
Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam Sugeng dalu Mas Dala. Good evening. Wah, Good pakaiannya kok evening. beda daripada yang lain niki. Oh, niki bedane? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Ya ya, no pasti no. Niki nuansanya biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu, Oh, Dek Niken. salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Oh, Wonten mawon ta? anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan niki, dulu. niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem Nasdem. yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 nggih? tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul, betul, betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki banere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora Oh, ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparenging penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, yuk disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Wah, piye Dek Niken percaya ora? Nah. Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Iya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Luar Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan, Sugeng kenalan, dalu. kenalan, nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak, Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki Dek Niken mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya toh. Nggih, pripun Pak? Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati, ingkang utama menika Mas Dalan. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus Dek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Dek Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun.
nggih to. Oh niku. Niku wajib, niki pun disekseni gamelan kula. Nek Bentan ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama melih Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya ya. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dek nih kan, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Ninggali nggih nembang. Alhamdulillah. Nembang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku wau. Oh, Ora Pak. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Iki mesti belajarin nembang karo Mas Heru jenengan mesti. lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira Sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Santai, Pak, santai. Ampun keseso, Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang diantepi Ya. nuhun nitra utama. Tepuk tangan untuk Mas Tepuk Yogi tangan. Dirgantara. Wah. Suwantene jenengan suwae lho, Pak. Hei. Jenengan belajar teng pundi, Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih, Oh, nembe saking dek wau diwarai kok. Nembe wau lho, Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar, Pak. Oh, Mas Heru niku gemati kok. Nggih. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi?
Caping gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kalih Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Mangga. Yuk. Di zaman percuma kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ono Bacut ki dangdut. Ya, mangga. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Asik.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, piye, Truk? Lan kuwi Bagong, piye, Mas? Ah. Nganggo leren ya. Heeh, dilereni dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin. Mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema 1 dekade di Jalan Restorasi. Oh ngono ya. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi Kang angka pisan Kang Gareng piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono terus. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Truk. Betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umat. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Setuju? Ngono. Wis kadung diumumne nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono terus. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep suasanane wis kondusif. Kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi terus. Rugi sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora 2 minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh, sejak awal Partai Nasdem
telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya luar biasa. Dan sing dadi unggulane sing aku salut piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing akeh-akeh sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? 4 pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalisme ne rasa kebangsaane wis suda, malah wis ora ana. Lah ya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, bawa dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tangana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rantang malang putong ulupi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar
santi jiwa patriot sejati rame rame rantas malang malang butuh lebih koto baris panggilan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndu tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Aturan mindah wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik suka-suka penonton apa suka wayang adalah bangsa Indonesia. Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam sugeng dalu Mas Dala. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda daripada yang lain niki. Oh, niki, bedanya? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Iya ya, no pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas Yogi ditiru. Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu, Oh, Dek Niken. salam dulu. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan dulu. niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 nggih. tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki bannere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, ya disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Wah, piye Dek Niken percaya ora?
percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan. Sugeng dalu. Kenalan, nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki dikene mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun Pak? Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati